Mangan guys. Ya Allah siaran. Mangan mie siaran nih. Enak wong siaran miso-miso. Cara kanggo. Mangan mie iki aja akeh. Ndoke loro mine loro iku cukup. Betul rong enek sing delok kuwi. Wis ngomong. Anggap wae ya mie spesial telur spesial. Sing mangan ya mirip telur. Saurunge mangan maca bismillah. Nek lali bismillah ning tengah-tengah ya maca bismillahi wal awali wal akhiri. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Doa mangan lali minimal ya bismillah. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Cara kanggo yo apal doa mangan. Tak warai lur, doa makan. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Nah, cara kanggo yo apal doa mangan. Kelas saya ngau. Sitoke meneng ae kaya nganu. Nah, sik nyawang ndas kowe, aja lain-lain. Sing paling mengkilat. Gung. Tempat dek HP nih, pilih. Nah, elek. Sili tempat dek HP duntal nih. Tak mangan dik. Pengen gak dhewe, jaluk komen jaluk. Panas. Ngiyup Mas. Panas kok ngiyup toh? Panas yo ngiyup piye to? Bener Hasan? Panas panganane iki lho. Ya sing panas mine ngono kan gak nyamuri aku. Panganane mie, dadi panas mine jebul. Nek ngomong panas yo ngiyup. Ingat nek luwe mangan mie aja akeh. Ndoke loro mine loro cukup. Semakin Malam minggu dadi dolan karo kancane raruh udan-udan. Dolan nang ndi? Ya mangat ndolani corona. Endi to Bang sing deloki Bang? Sing delok 7.000. Lah wong iki lho orang diupload. Ya alah. Piye to iki delok lho, titik-titik iki. Sing delok iki wanitane. Lho wong rekaman biasa. Sing salah aku apa HP-ne to iki? Lho wong iki lah TG masuk ning YouTube. Sing subscribe lho papat. Dulur minta bantuannya dulur. Ahmad Sujerman lagi ingin viral kan, ya kan? Ora kasus homo lho, mentang-mentang rene wedoke kasus homo. Ini mau jadi apa anak rantau yang apa itu namanya? Bervitamin. Ya, bervitamin tapi bergizi. Kepalanya botak. Itu lihat aja lah. Taiwan banyak virus, Lur. Corona. Virusnya ya seperti dia. Corona. Rambutnya botak. Corona singkatannya apa? Corona. Hah? Corona. Raruh, cah elek ya raruh. Komunitas janda memesona. Wah, betul. Oke, cah elek saya raruh lah. Raruh. Kiruwe nganu deh. Meo. Ning tien siapan. Kumise tok sing tebel, ra iso apa-apa ya. Lagune galau-galau. Sampai pirang menit lah, 4 menit sok ya. Ini udah enteni aku mangan. Taiwan suara Lur. Orang mangan orang nguntal. Taiwan keren Lur. Taiwan satu Lur. Orang mau kasih orang mangan seminggu Lur. Taiwan penak Lur, aja rungokne wong sebelah kene. Iso nganu nih bojone wong. Aja percaya Lur.
Taiwan kerah lur, ora megas dino, ora mangan sak ulam lur, ora mangan dan lur. 2 bulan 7.900 juta. Bene. Sekuat-kuat hati, pesanku mung siji, sing hati. Susah merantau ning negara komunis ki siji lho, tak ngeru. Aja ngomong karo lainnya. Gak iso merdeka, Taiwan berkeluarga. Sadune sedina lak pas mari gajian. Hmm. Sengsarane 29 dina lur. Gak elek iki cerita. Wih, putih wae ngono san. Lu terakhir karo ganteng lah. Taiwan ku enak satu. Taiwan sadu lur. Sadune sedina lak pas mari gajian nrimo ente. Campur dipotong Cina Tras. Ki sadu. Sengsarane 29 dina budal esuk ora ngerti udan, ngerti adem megahe. Jeneng omah gur takon wis tanggal 5 kapus cemplungne opo ro. Ceweke ndi ceweke? Ceweke nang ndi ceweke? Ceweke ning omah kan. Aja ngomong ceweke nang omah. Weh. Nek aku. Aku lak menyuting aku lak ngeser aku piye sing subscribe. Wah. Tenang ae. Aku ndek jimat tok. Jimat undung lur. Apa ora ngeruh? Ciri-ciri profesor iku terkenal iku ndase gundul. Oh, ciri-ciri wong sukses rambutnya brodol ya. Delon. Gara-gara corona ndase metu mengkilat-mengkilat putih ngarepe. Ciri-ciri dia wong sukses sih rambutnya brodol pokoknya. Kuat dae loro yo. Loro yo, Mas. Kok kuat lho ngono ngomongnya cuma kangen mangan mie. Ngomongnya aku ngono kuwi lho. Ibano. Ini ini tarik. Mburi galau. Mangan mie aja kakeh. Penting ndoke loro. Tawarin dok. Aku duwe. Pak. Bisa dok. Ora. Aku mau ditawarin ndok, aku mau nyoba duwe ndok. Ora ndokku tak asin kabeh. Kayu nyolong ndoke koncoku mau lho. Nyolong angger konangan ra apa-apa, angger ra konangan dosa. Aku ngumpanya ini ngono cipu-cipuan. Jare nek nang panganan diubun. Wis kerepekan iki Untuk sudah. di cipo nek sego yo dipangan. Tapi lak bengi ngomong. Oh. Nek bengi ngomong, ini tak simpen iki videone. Kok nganu, mejikume tak jukuk go balik ning Indo. Jadi isuk ben ndok enak. Susu. Oh. Ini saya elek ngono. Halo guys. Cewek piro ning Taiwan? Kan duwe aku ning Taiwan. Aku setia dalam satu tujuan. Pantesan rande cewek. Bisa iki Malam minggu karo koncone kae lho, kumise tebel. Bisa iki sing botak kan gur turu ora ndek duwe ae. Macem. Nah, sing kumise tebel kae blas rande cewek ora payu kok. Gur kumise tok sing diandelan kene. Tapi lah sing botak sing pamere rondo gembrot. Lho, wajar. Oh, yo. Emangnya cah homo. Udah Mame siaran reo langsung lanang. lah ngono kuwi, ora masuk live streaming. Hmm. Ora iso carane. Ya padha berarti. Opo ya kuwi? Sing delok apa temen, iki mau delok Ora mudeng. delok lawak lho. Gua tak gawe koncoku memburi.
cekelannya HP menyendiri